Udah, cuma watuk pilek, peludan. Yan. Apa wong ndek kene sik? Kok koyo ngene iki Yan. Wingi jare ruwono Yan. Kowe tak antem raimu kowe. Apa to ndi to? Iki lho. bayi sampean cahayu. Kaji soher. Korean. Kok AI ora AI ku. jangi kowe sampe amoh enyu. AI editan ketok asli tapi editan. Iki kaji soher diblusuk ning sawan barang Rian. Ilermu bu. Kok, AI. Kaji soher iki. AI duduk. AI bu, iku bu. Tandangi kowe akal-akal koyo ngono Rian. AI ku mean. Kabeh barang ra ono busuk ning tegalan kok ngene iki. Rumono kupingmu. Sampean cahayu. Kaji soher. AI, ngomong AI kok. Ngono koyo tulisan. Tandangi enyu.